nek. Nek tempe. Jadi iki persiapan 7 bulanan kehamilan istriku yo bolo-bolo. Jadi iki persiapan wis nggodhoki iwak, wis mbuwarang dengah iki. Iki cethik genine ning Pawonan ya, soalnya ya wong desa nyel ya ning Pawonan. Begitu bolo-boloku kabeh. Nah, iki ya bolo-boloku kabeh. Iki persiapan ngumbah iwak ya digawe apa nyambung tuwuh 7 bulan kehamilan bojoku ya atau istriku. Nah lek ning daerahku kuwi tetep ya masih apa nyambung tuwuh mesti. Nah iki sik persiapan ngumbah iwak ya iki sing pertama iki mentok ya tak kumbah dhisik iki persiapanku digawe soto ya. Gawe sotone kumbah sing rau wesik ngono to. Ya kuwi kumbah sing rau wesik banget ngono to. Dilangi reget-regete. Kuwi koyo ngono ki mentoke. Beh. Jan iso mau warne. Ngilangi getih ya ngilangi reget wis pokoke diilangi sembarang-barange iki. Dene ya koyo ngono kuwi ya to. Cedek ini. Nah, cedek ini. Iki. Nah, iki mentoke wis meh bar ya to. Mentoke iki mang kaya 4 kilo ngono lho ya. Kaya 4 kilo apa 3 kilo ngono lali ya soalé ya blonjoku ya akeh. Nah ya to. Nah, saiki iki, nah iki sik enek neh iki. Nah, iki kaya iki pupune. Pupune iki diombah dhisik. Iki engko undangane akeh bolo, undangane kuwi kurang luwih enek 6. Dene wingko nyambung tuwuh ya. Nyambung tuwuh ya nang omah kuwi di apa ngono kae diwacakne surat-surat ben bocah pinter, soleh ngono kae. Lek tradisi omahku lho ya ning daerah Jawa Timur, tapi lek daerah nggonmu piye aku ya ora ngerti. Lek nggonku sik panggah sik enek ngene iki nyambung tuwuh ibu kehamilan ya. Jadinya nyambung tuwuh 7 bulan kehamilan bojoku iki mang acarane. Akeh kaya ngene iki. Wah. Kaya ngono iki pupune bayo jan. Iki sik dikumbah pertama ya lek ngumbah ping pindho ping telu sing penting sampai resik. Dadi iki mek digarap karo dulur-dulurku tok ya mbakku, adikku, ora enek ngundang tangga, soalnya tanggane wis dibooking karo wong duwe gawe bolo. Dadine ya wis dimasak-masak dhewe iki. Biasane ya ngundang tangga-tangga kon ngiwangi masak ngono. Video apa kak? Udah.
Sudah sih aku tak perlu. Ekar iki. Nah, saiki iki gantine sayap. Sewiwi lek basa Jawane ya. Kalau bahasa Indonesia niki sayap, tapi lek basa Jawane kuwi sewiwi. Nah, iki ngumbah sewiwi. Akeh banget pokokane. Soale ya kuwi mang undangane ya akeh, engko ya bar acara ya sik dikon maem dikeki maem barang ngono kuwi lho bolo-bolo pokokane wis to. Ikutono terus ya Adik Abel mangan enak ngombe legi ya bolo-boloku kabeh. Dek iki lekas tak dadi siji ya. Dodo mentoke direbus atau digodhog ya. Saloke ayame digoreng mateng, lan goreng iki ben ora nemen-nemen suwine ngono lho. Jeroane urung diresiki ya. Pupune ya cemplungne ya pokoke sak sedenge adah iki ya lek ora sedeng ya ping pindho engko. Etan wis tak cetikne etan. Etan cetik? Heeh. Iya. Ngono kuwi ya. Semono kuwi. Ora. Iki pupu-pupu sik ya berarti ya. Berapa menit, Kak? 1 menit. Cedekno, Kak. Nyemplung ini lho, Kak. Cedekno. Nah, Kak. Kak. Mati. Telur puyuh. Iya. Kayak ngene, bayo. Kayak gunung Merapi. Itu ya didadine ndoke sing wis digoreng. Minyake tumpeh. Ya ngono kuwi. Bayo. Butuh dhewe. Iya guys, mikir butuh dhewe tak kena. Madan lo batur entek ya ben butuhku madan atau tak malah madan. Ora mikir ngono lho kayak cara wong. Iki ndok godhoke, Bos. Sing penting tenang. Ya. Nih. Tutup neh, Bos. Nih yo teman-teman. Pupu iki tahune iki wis ready sembarang-barange. Oke, Bolo, ikuti terus ya. Iki acarane nyambung tuwuh 7 bulan kehamilan. Kilo. Bumbu-bumbune wis ready, Bolo. Iki ya. Iki lombok, cabai rawit, cabai keriting. Iki ya. Bawang, brambang. Jadi iki kabeh ya. Iki persiapan digawe nyambung tuwuh ibu hamil 7 bulan. Oke, iki koyo ngene iki. Iki. Kabeh ready pokokan. Ready. Wih, sing ibu hamile iki. Iki nah iki.